Aduh, yang Jakarta, di paling kau ini kau nyurono, apa deh? Gila gila ini masih. Ini dulu deh. Bunga ini orang percaya. Masalah hati itu, tapi rai sempat mengalami moto. Terlalu letih kaki ini untukku melangkah menyusuri jalan hidupku yang penuh dengan liku. Inilah aku, ini hidupku yang jauh dari keluarga kecilku. Ku harus melawan sebuah rindu demi orang tuaku. Apa bisa mas? Aku. Loh, ini guna sopo iki guna aku. Guna aku. Ya wes. Adil mas, mbak wae. Awake iki gantung wae. Foto-foto ora duwe tinggal wae. Ya kowe penak. Ayo, wes ayo. Iki penak. Misal-misal wong cilik. Wis ning kene lah. Mas ya, ayo. Bebas oke mas. Agak biro separuh mas. Lah kok sih oke urung gue. Lumayan mas kenang go tuku sego, urung 40.000. Kalau udut aku ono udut iki tak cukup. Kalau sahabat mas, sahabat lah. Bukan mas. Iya. Iki jalangannya anak. Amit ya. Mas nasihatin nek. Monggo. Gerak. Rok yo apa to aku? Sampai asline ndi, Mas? Oh. Kok tekan kene. Aku apa rok Mas? Oke. Ah, ngono. Sampeyan Bang. Asli ku pati, Mas. Rantau rene. Kon ngomah yo jaketan, sepatunan, tekan kene mah nyongko. Gale berarti. Aku nang omah yo sepatonan, sepatu bocah. Udah. Ngomong Mas sampe sembarangan. Sampeyan kok iso merantau tekan kene nang omah apa ora gawean. Ya, Mas. Karena ngomong sepatu wae koyo golek Mas saya pangelan nang omah, terima nang Jakarta buru-buru ngene iki. Sampeyan kok iso teko kene kok buru padha koyo aku. Ngono kae Mas jenenge disepelekne wong wedok mergo ora duwe omah yo ngono jenenge wong wedok ya ora percaya nomor siji gara-gara ekonomi nomor loro rai wedok niku Mas ayu nglarani ati elek nglarani moto iya to Mas aku ora roh ya ngono bojoku kok ora kaya ngono kok itu ini sama masuk tuh balik yuk ya kalau suatu sore jangan metro lagi teman ya rano ya kita ya rebutan besok nah boleh balik ayo mas mau naik ketemu nah ya mas yo mas iya mas yo tuh yo mas
keluargaku.